Dun kalian kagung sobut ringkang kita beteni sesampun ulun pentas tari Gamjong ingkang kairingan swantenipun Kyai Gongsal Slamet mbok pirih kirang saking panglima Waranggana tuwin prawiti pratangga kula mau wantu nyuwun pangapunten ingkang saagem-agemipun kangge menika bapak rusik sekeluarga ingkang kita hormati para aji sepuh para punden ingkang sami nestrani wonten dalipun bapak rusik ingkang kita hormati utawi nggih menika minggahipun dhateng bapak Demang Desa Boto Putih ingkang kita hormati kanthi menika dongak restunipun nggih menika sampun tumanja dumateng hajatipun bapak rusik sekeluarga bapak Demang Desa Boto Putih nggih menika sampun paring perizinan utawi nggih menika minggahipun dhateng bapak pedak tingkat kecamatan Nunungan nggih menika kagem pentas seni budaya Langan Tayub ing siang menika kanthi menika para bapak tahi para ibu para pinepuh ingkang sami nestrani kula ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak sugeng dadaharan menapa ingkang sampun dipun aturaken dhateng prati kanthi menika ing riki nggih menika ngawontenaken seni budaya Langan Tayub ing siang menika kula sakukupan ingkang ngayahi jejibang wonten riki mbok pilih mangke wonten kikrang menapa kemawon anggen kula ndhawuhaken sampur utawi saking pangliki Waranggana tuwin pamiting pratangga mau watu kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun kanthi wekdal menika sampun siang tayupan badhe kita milai mboten langkung sugeng pinarak acara selajengipun kula serahaken dumateng bapak pratangga nuwun.
Olot parane, ya
Ah.
limang waktu podo lakonono ojo milik karo barang sing ribo aku biyen tukang mabuk tukang judi maling bondo wis tau tak lakoni alhamdulillah saiki wis mari badhe tobat badhe terus belajar ngaji malimo ayo podo singkirono madat maton mabuk maling lan merjoyo jaman tua sajake wis tondo tondo banjir bandang gempa bumi korban nyawa kula sumpah boten badhe tindak murka becik ketitik wong ala ketara duh Gusti Allah sudan entosa niki sampun tobat badhe terus Mbak Gusti. Monggo sedulur ingkang sampun pikantuk sampun kawula aturi jumeneng. Ayo Mbak ngerti. Panten kebaing panggudo mula ayu sekiling lan waspada limang waktu ayo podo lakonono kula biyen tukang mabuk tukang judi wis tau tak lakoni alhamdulillah saiki wis mari badhe tobat kula badhe belajar ngaji malimo ayo podo singkirono mata temanton mabuk maling lan merjoyo jaman tua saja wis tondo-tondo tanah longsor gempa bumi korban nyawa kula sumpah boten badhe tindak murka becik ketitik wong ala ketara duh Gusti Allah sudan entosa niki kula tobat badhe terus nyembah Gusti Koyo
Kabeh driji tinggoni malah ramantesi kaya driji nemati kutune samatyo ora neko-neko penak di sawang koto ake warna ungu dian among watu nanging endah dinulung
Tresna yen kang mesti tetep sujud.